Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi jalla jalaluhur rahman wa jalaluhur rahimul mu'minul muhaiminul azizul jabbar alladzi hadana ala dinil Islam wa arafana jami'al ahkam wa a'tana kasratan ni'am. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq wan nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim summa awhayna ilaika anittabi' millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal musyrikin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam khamsun minal fitrah al khitanu wal istighdadu wa qassus saribi wa taqlimul adhafir wa natful ibti. Amma ba'du. Janabal kurama wa masyayikhonal aiza al-fudhala, sagunging para alim, para kiai ingkang sami kersa rawuh wonten ing menika majelis, kirang takzim, kirang hormat kawula mboten saged kula sebat setunggalan setunggalipun ingkang sami takdimu sya'airillah al mawadhi'u allati yuqamu fi hadin, kiai sing do gelem ngramekke pondok masjid musala Madin TBK. Muga-muga Allah paring tambahi kaberkahan. Bapak Lurah sak perangkatipun ingkang kita hormati, jamaah kakung putri ugi kanca-kanca saking Jamiah Sholawat ingkang sareng kula jenengan banggaaken. Langkung ingkang wajib dipun hormati ugi dongakno iku sahibul hajat kalian lare ingkang dipun khitan. Dadi ana penyebabe kula jenengan ngumpul iki ana bocah sing dikhitan. Dadi ana hukum, ana hakim, ana mahkum alaih, ana mahkum bih. Penyebabe kula jenengan teng mriki iki ana bocah sing dikhitan minangka dadi mahkum bih. Maka ketika diaturi walimah napa mawon, baik walimatul ursi, walimatul aqdi, walimatul khursi. Jadi antara ursi utawa khursi iku wis beda. Nek nganggo khok berarti lisalamatil mar'ati minat tolki. Wong wedok babaran njur waras, njur kon gawe slametan jenenge walimatul khursi. Aja kuwi kliru Bu nggih. Ana walimatu safar, ana walimatul kudum, ana walimatul wakirah, ana walimatul makdabah, ana walimatul khidzak.
Iki ketika idza du'iya ahadukum ilal walimah, ketika awak dhewe diaturi kon selamatan walimah apa wae fal yaktiha mongko becik nekanono bagi wong sing dundang ha ing walimah. Mangke medhale tafsir ae biduain kon ndongake sahibul hajat. Mergo sing paling mumet ki sahibul hajat, mikir kadang dipikir temenanan rencanane kaya ngene ora mantu ora nyunatke, kadang lebare barang ana sing duwe utang barang mesake Pak. Pengantene cok ora dadi ngrungu mertuane duwe utang ngono. Iki walimah niki walimatul khitan, sareng-sareng lare ingkang dipun khitan dipun dongakno ngeten nggih, muga dados lare ingkang saleh. Iki sedaya jamaah rahimakumullah. Sareng dalu niki awalan muji syukur dateng Allah Subhanahu wa taala kelawan ucapan alhamdulillah. Iki sering diucapaken, ditulis teng kitab-kitab. Semua dari kitab fikih napa tasawuf mesti ana tulisan bismillah alhamdulillah. Merko tarkul hamdi fi kulli yaumin maksiatun. Wong iku nek sedina gak maca alhamdulillah iku ditulis wong maksiat. Bisane maksiat mergo nandakno wong iku kesombongan. Wong iku sombong mergo Allah ndadekke manusa sing sampurnane manusa kei otot, kei otak, kei roh, nyawa komplit iki ora karepe sampeyan. Iso urip mangan ki ana sing nguripi. Mulane sing paling gampang ya muni alhamdulillah. Kapan-kapan arep dijabut, arep dipeteni Pak Bu. Fa innal mauta la yahjamu fi waqtin mahsusin. Allah nek arep meteni solihin sampean ora tau dikabari wektu ya apa. Wahalin mahsusin ora ditentokke dikabari lagi nopo. Wasinin mahsusin ora pernah dikabari umur piro. Njur dilanjutno fal istiqdadul maut utawi persiapan mati iku aula luweh dikuatno minal istiqdadid dunya tenimbang persiapan loro donya. Tapi rata-rata dalil iki kaya ora peta payu kae Pak. Wong nek kon ngaji mo ana azan ya ora tau nekani jamaah, nek ora ning warung ya ning sawah terus penggaweane. Ya ora sugih seprene. Penggaweane ngopeni loro duit terus. Kusi jamaah bi ana sing ora lega. Tapi daerah kidul ngene solihin, nek kene insyaallah cok malah nemen dadi lha nggih gadure kadang ya. Mula ngaji sareng-sareng ngeten nggih. Mangke sing tak diajakaken tetep kula mboten lepas saka hukum telu niku. Siji syariat, thariqah, hakikat. Iki kula ngangsu kaweruh saking al-alim Simbah Kiai Nur Muhammad Sa'roni Ilham, pengasuh pondok Darul Huda Nurusaroh Seser Paraan Sebaran. Mangke kula mboten klepas saking uli-ulihe kula. Namung sekedhik kula pintere niku. Guru kula ingkang alim, Mbah Yai Sa'roni, sami kalih gurune Mbah sinten Pak Khodori niku. Iki tak jelaske nggih. Sing diwajibno pertama kali wong urip iku yajibu ala jami ilmu kalafina
Ma'rifatu jami'il ahkam min a'malil dhahirah al maklumat minadin. Wong nek wis kadung masuk munggah maring wong Islam mukallaf iki dituntut kalih Gusti Allah kon ngerteni lan nglakoni apa sing diperintah lan dilarang Gusti. Maka sampean iki sing cah sunat iku umpamane kok 7 tahun diperintah kon salat, 10 tahun ora salat ya kon mukul bi ghairi wajin bila mubarihin, sing penting aja nganti tatu. Mulane termasuk wong tuwa duwe anak kan ditulis teng pekeh hakul walidi ala waladihi, hake wong tuwa terhadap anak ayyuksina ismahu wa adabahu. Satu nek mulai lahir dina Senin kok dina Ahad kon jenengi, lahir dina Selasa Senin kon ngenai jeneng sing apik, paling ora ya solihin, paling ora kowe. Usah sing dhuwur-dhuwur ana sing jeneng kok dawane nemen, Pak. Kusi mumet undang-undangane. Allah nek gawe jeneng nabi malaikat ora tau dobel. Cendek Adam, Idris, Nuh, gampang sih. Muhammad. Sakana sing Dita Leni Rafia ya mati bocah Pak. Dewi Novi, walah kusi bingung. Kowe bang jenenge cendek-cendek nah. Cendek-cendek. Jeneng saiki iki ana sing beroh-beroh kae kusi tak dimaknani ana sing keliru kabeh. Malaikat ya ana sing loro, Pak. Ya Jibril, Mikail wis kaya ngono sampai getuk Ridwan, Malik, Mungkan, Nangkir. Nah iku ayyuksina ismahu wa adabahu. Nabi-nabi sing 124.000 nabi ya jenenge ya ora kedawan nemen-nemen. Terus wa adabahu, bagi wong tua kudu mulang adab karo anake. Adab dibagi loro, ana adab maring Allah, ana adab maring makhluke Allah. Jadi hubungan vertikal hablum minallah kalih hubungan horizontal, hubungan kalih siji wong tua, guru, keluarga, masyarakat. Mangke nek ketika wong hubungan loro kak dicekeli niku tetep ndadake slamete awak dhewe nang suwarga, lepas saka siksane Allah neraka. Nek cara Quran berarti duribat alaihimudillatu aina masukifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Manusa iku arep ditempataken di tempat yang rendah. Nek kalih kewan mending hewane, kecuali manusa sing hubungan vertikal, hubungan kalih Allah bener, lan kalih makhluke Allah ya bener. Hubungan kalih Gusti Allah ya contone ya salat. Ora iso didanyang niku, Pak. Maka dari khitan ya termasuk dalam hukum khitan kecandak kena sasaran hadis khamsun minal fitrah al khitan wal istiqdadu wa qasus saribi wa taklimul adhafiri wa natmul ibti. Niku jane klebu thaharah, tapi ulama-ulama fikih khitan dadi hukum wajib. Satu bisane wajib lisihati shalah, karena dadi syarat sae wong so. Lah teng fikih dijelaske malih
Surutus sikati sholati utawi pira-pira syarat saesa iku al Islam Isam akil balik suci hadas cilik hadas gede suci pakaiane badane saka najis nutupi aurat manjing metu madhep kiblat. Apakah yang disebut syarat? Syarat ngerti ora? Syarat ke apa? Lha kuwi keprigi kok ora? Syarat ngerti ora ti Daryati? Syarat kuwi suatu, nah nang ngaji fikih ya, syarat itu suatu perkara yang dikerjakan sebelum melakukan perkara. Sampai nek arep salat dingin wudu, terus nutupi aurat. Aurate wong lanang berarti kan dalam salat sak dhuwur wedel sak ngisor dengkul. Wis sah. Nek aurate wong wadon ya jami'ul badaninya ilal wajah wal kafaini. Dalam sholat berarti wong wadon aurate sekabehane badan kecuali telapak tangan mriki kalih rai. Tapi di luar sholat ketika wong wadon gak duwe wajah ayu duhai atin wa jamilatin, ketika wong wadon kok nek metu ndadekke fitnah mergo duwe wajah ayu, maka wong wadon wajib nutupi kabeh nganggo cadar. Inda Syafi'i, mungguh Imam Syafi'i, ketika wong wadon kelas-kelas wadon-wadon kok ndadekke fitnah ketika metu ndadekke wong lanang greget, padahal kowe weruh wong wadon ayu ra. Weruh wadon ayu terus dibaten grendik-grendik, kok terus sarunge sing ngisor nana angin obah. Nek pas nganggo sarung maksudnya nganggo kathok ya kathok. Iki dadi bahaya wong wedok kaya ngene. Dadi mahkumbeh penyebabe wong lanang sarunge sing ngisor nek sanggo celana ya nek bangsa ya celanane sing ngisor obah. Lah kuwi wong wadon sing duwe wajah ayu wajib nganggo cadar. Mulane ana wong tuwa cok ndadekke masalah dalam fikih kuwi. Wong anak wadon metu saka ngomah perawan, lho kok wedakan karo ginjunan iki telotopane kan ora umum, Pak. Wong sedeng ayu we kok nutupi bahaya. Wa auratul mar'ati jami'ul badaniha. Sekabehane badan apa maning nek di luar salat nek ya gawe kok ndadakke gregete wong lanang dadi nafsu, maka raine ditutupi sing ketara mripate loro tok men aman mudeng nggih. Nah, tapi nek sing sekelas-kelas kaya ngene iki ya ora usah nganggo cadar, wong jenenge raine sedengan diwedakan akae. Mudeng Bu nggih. Maka sampean dua anak wadon nek sekolah apa aja kon wedakan, bahaya sekali. Dosa temen apa maning kusi perawan gincunan. Oh, bakal geblok bakali wong tuane. Sedeng ayu bae kono, maka kono nutupi raine men ora ketara ayu kok malah wedakan wedakan iki ginjune brok nah sepisan kabeh kaya. Iki wong tuwa bakale sing disiksa, Pak. Apa maning sampe duwe anak babar blas ora tau ngerti ibadah. Oh, wong tuane pinter kaya ngapa? Mantaraka waladahu jahilan, Rasul dawuh mantaraka waladahu jahilan kana kulu dan bin amilahu alai. Dosa-dosane anak sing kelakoni maka langsung teraken mongone bapak simake dadi siksa kubur. Allahumma laka amin. Tapi ya ora cangkem-cangkeme dhewek kan. Ora. Ya Allahumma ki ya baitna ya apik mergo ndadekke sasaran lopot. Ora. Timbang kok diseneni saiki barang Jumat malah ngelopot ya. Ya di Jumati tetep. Mon mudeng sih nggih. Iki jenenge fikih.
Maka guru kula nggih nek mulang ngaji nggih tetep sasarannya fikih dulu nggo gawe. Wong saiki wong kadang wong loro empan bae sing penting oleh kok Pak. Dadi yajibu ala jami ilmu kalafina makrifatu jami il ahkam min a'mali dhahirah al maklumat minadin. Ketika wis manjing mukalaf berarti ya akil balik. Lah sing wis balik berarti cara cah lanang umur 15 tahun. Utane pernah ihtilam. Ihtilam ngerti ya? Ngimpi metu mani. Ora ditok-tokna dhewek. Ngimpi metu mani wong wadon berarti wis Iki mulai Pak. Mulai kon ibadah temenanan. Lah nek iki cilik kawis sing sunat umur pinten niku? Nah, iki 9 tahun, iki nek lamun nak gorong tau ihtilam gorong napa, lamun Ramadan barang puasa kono orang kono, Pak. Ora kena dipesa puasa nang puasa kowe. Allah be ora perintah kok. Sing wajib puasa ki wis akil balik, iki cilik kon latihan. Mak, iki nyong ngelih nemen, Mak. Ya Allah, Nak. Wis meh maghrib kurang 3 jam. Iki sampai bocah kak gereng kusi balunge majir terus mripate jero karo roke karo celanane kendo kabeh sampai loro wong tuwa dosa dalam fikih sebab nanggon syarat fikih ora nono bocah gorong balik ditekan puasa. Wong kadang bapakane piye ora puasa, anake puasa daerah kidul Kak. Padahal cara hukum toreko, hukum toreko, hukum tasawuf, man aftara yauman fi syahri Ramadan amid dan muta'amid dan layak disaumud dahri. Dari guru kula nanggon toreko, ketika wong Islam temenanan wis akil balik kok sengaja ora puasa 1 hari nejo, maka layak disaumud dahri. Allah orang terima walaupun dikodoni setahun. Solihin kuat puasa tapi jarak ora puasa. Iki sedina Allah ora bakal nampa walaupun dikodoni setahun. Yajibu alaihi, termasuk wajib bagi wong sing tariku saum. Ya kowe sing awal mau layak disamudari, ya kowe wong sing yajibu alai siyamu salasi ala yaumin. Allah gelem nampa setiap ninggal puasa sepisan baru ditampa nek wis dilironi 3000 dina baru Allah nampa. 3000 dina ki pirang taun nang? 9 tahun ra. Kathah mono tah TKW ngerti. Lho kok nek nanggon fikih, lho kok berat temen, ya salah dhewe ora puasa. Saiki nek cara fikih utang sedina sarutangi sedina, kuwi ora fikih, Pak. Ilmu akhlak ora kaya ngono murahe. Jajal sampean duwe anak, "Nok, simak tukokke sabun, Nok." Terus anake muni, "Enggih, Mak." Langsung mangkat. Seneng mboten? Lah, terus anake muni, "Nok, simak tukokke sabun, Nok." Ora sudi, mangkat dewek sikile nggo ngapa? Perintahan, Nok. Seneng mboten? Lah sampean kaya ngono be ora seneng kok, apa maning pangeran sing duwe alam, sing nguripi, sing jatah rezeki, sing duwe makhluk kabeh. Kala-kala sedina kon ngelih Kak, malah udut nangklongan karo mangan turahan kolak nangklongan kelentang-kelenting. Donge metu ida itu sing jengkelaken ki ora traweh, ora puasa, babar blas, ora tahu jenenge traweh puasa ora tahu, tapi donge bodo mesti salat Id nang arep pisan. Karo loro janur bareng nggo ngopo kae. Wit daerah kidul. Nek kene kaya apa?
Sapa muni padha ke jare nemen kene nyong krungu kabar akhir-akhir iki Kak. Lah iki kudu ngati-ati Bu. Nggih. Dadi bocah cilik kuwi nek ora poso Pak nyong arep batal ora apa-apa. Puasa ya ora diganjar. Nganti geduk lamun batal ya ora dosa. Sing diganjar sing perintah. Mudeng nggih. Allah kuwi ganjarke mulai taklif manjing mukalaf batese umur 15 tahun utawa wis ihtilam ngimpi metu mani wong wedok bete wis mulai ditulis iki dariyati ora salat tokijah puasa ora puasa pas suci lha iki mulai dicatet laruk kaya ngono kuwe dariyata catet maning kaya ngono mudeng nggih. Lah, maka niki termasuk dalan-dalan dari yajibu ala jami'il mukalafina ma'rifatu jami'il ahkam. Dengin ngaji dengin. Sebab nek orang ngaji mangke repot Pak Bu. Kadang warang ngutangi duit. Tenya ngutang duitnya sejuta T. Alah ya oleh Den, tapi ya anut umume ya, anut umume. Umume ora anut hukume anut umume. Lah umume keprike ya nampane kuwi tetep sing wis wingi tukejat ya utang 1 juta nampane 900. Lah sing 100 ki nggo lombok administrasi Brambang barang men dadi sambel nang neraka besok. Engko nek sebulan ora nyarutang ya anake malah 200 Den. Engko nek setahun anake malah dadi weneh kepriye. Gelem apa ora? Lorone muni, oh ora apa-apa wis dul. Lho ki bakale yuksaru ala suratil khonaziri alladzina yakuluna riba. Wong sing mangan anak-anakan barang-barang riba kaya ngono besok digiring raine dilih rai babi Bu. Mulane ngati-ati babi paham sih nggih? Babi, siapa mau celeng kayak seru teman sing hati-hati lah men ngerti hukum pakai kepriye Den yang ngutang duitnya 1 juta sarut diwenehi 1 juta arep saguh kapan nyarutangi nyong nyarutangi sebulan iki sebulan kudu hati-hati sebab kena santapan peke wa mimma asil badani takhirud duyuni setengah saking haram terus sedina nglakoni keharaman ngakhiraken nyarutang kene ana bocah wong dablek kaya ngono wae meh kabeh duh keprigi kaya ngono kuwe. Engko nek nyarutang iki nyong pas sebulan tinyong njaluk ngapurane meleset 2 dina asale arep tekan mulih sampai nyong ora duwe payung kudanan iki nyah 1 juta ya iki men ngaji fikih 1 juta karo nyong dikon Kanjeng Nabi setiap nyarutang disunahno munjuli Kanjeng Nabi sing perintah ora sing ngutangi njaluk ponjol nggih padane kula utang jenengan sebulan ya keliru ding sampeyan sing utang nyong kudune gak lojo temen Kak nyong sing utang sampeyan iki kan model ngendi Daryono utang solihin ya sol nyong nyarutang 1 juta sol nah nyong dikon Kanjeng Nabi kon ngimbui minangka matur nuwun ikhlase nyong 50. Nah iki sunah ora solihin jauh endi anake kaya ngono wonge seprene gen urip besok titeni Pak yusyaru ala suratil khonaziri alladzina yakuluna riba paling medeni kowe Bang mulane ngati-ati mudeng nggih iki nek kaya ngono besok nang swarga tulisane kaya ngene as-shadaqatu bi asri amsaliha wong sedekah kuwi ganjarane 10 wal qardu bi samaniyata asyara
tapi nek ngutangi ganjarane 18 gedhe ngutangi. Merga wong pati-pati utang saking butuhe, ngopeni nulungi wong banget butuhe, arep nyangoni anak, arep ngopo-ngopo. Tapi nek sedekah kadang sing disedekahi wis wonten. Mudeng ora sampeyan? Ngati-ati temenan. Sampe nek sing merasa tersinggung ya porah tersinggung, porah orang undang maning ya porah. Gampang sih nggih. Kula dikon guru kula nggih ngajine fikih niku mbok menawa kok dadi nang masyarakat manfaat khairul laka min antusolia alfarokaaten sak babe ngaji njur bisa nglakoni luwih apik tinimbang salat sunnah 1000 rakaat. Allahumma mulane dadi yajibu ala jami'il mukallafina ma'rifatu jami'il ahkam min a'mali dhahirah sing disebut wasyari'atu hiyal ahkam allati kalafana biha Rasulullah minal wajibati wal mangdubati wal muharramati wal jaizati wal ahdu antinillah. Setelah mancing mukalaf maka wong mau ngerteni hukum 5 siji halal haram wajib sunah sak piturute samping ngerti barang haram alan halale. Lah niku nggo sangu urip mangke slamete sampai mulai donya sampai alam bariyah sampai dina kiamat lan alam akhir. Ngati-ati padha karo sampeyan umpamane kok jual beli kene ana wit pete barang ana nang iki men ngerti ngemotke. Sampean duwe pete lagi pendul, aja didol. Didol ya kena, tapi kudu pendule langsung dipet. Kena nang fikih. Kae taman petene 2 wit oleh porat 2 juta. Lah 500 maning Den. Ah seprapat maning 2 juta bayar. Lah terus langsung pendule dipet kena ora masalah. Lah tapi nek umpamane kok pendule nganti kok ngunduhe donge dadi pete, ya kitabe orang gawe seprene tak enteni akae Pak. Sebab wis ditulis nang fikih wala yajuzu lan ora wenang ae yahrumu tegese haram apa bai'u ainin adol kahanan apa wae majhulatin kang gorong kinawaruan ila ba'da buduwi sholahika kejaba barang sing kena didol wis ketara dhahir baguse baru kena didol. Nek pete wis pantes nggo lalap, jengkol wis kena dipet mudeng nggih. Iki diati-ati. Lah kepriye sol carane men halal nyong butuh duit dadak. Oh nganggo akad ijarah. Den kae nyong duwe pete suwit Den karo jengkole 2 wit. Kae kembang kae petene barang pendul mono disewa Den mudatan au amalan ya. Arep disewa setahun apa 2 tahun. Wis tak sewa 2 tahun piro? Mana 4 juta kabeh bayar halal. Nganggone muni akad ijarah. Sewan mudeng apa ora? Lah sampean adol pendul pete gelem. Dajal sampean nang pasar nek ora ngandel. Ana syarate baik mesti jari guru kula Mbah Syaroni Ilham Al Alim niku kudu baik mustahrim mabik sekot ijab kabul. Mabike wis wujud. Jajal sampean nang mriki pasare pasar ngendi nang? Batang. Sampean tuku tongkol nang pasar Batang. Tongkole tulis tumbas tongkol yo. Tongkol setunggal pinten iku mboten pati ageng. Lah, selangkung 1000. Nggih, kula tumbas kalih nggih niki 50. Terus sampean ngandrong. Lah kula tongkole pundi? Ya engko wulan ngarep. Lah ya mboten purun, wingi adol pendul pete ngunduhi wulan ngarep gak gelem. Nah, mudeng mboten?
Maka ya kantane baik mustari mabike ditampani nek kena tampani. Wong adol barang sing wujud genah mbek ana sing ngaromke ka. Contoh nyong duwe manuk bocor nemen kangkai perenjak nang dikene wis cengkeh manake. Lah kae. Iki dosa adol kaya ngono kuwe. Apa maning ngadol sing barang ora mejaji. Adol beras. Adol beras iki kena napa mboten? Kena mboten? Kena kira didelok dingin. Nek ukur 13. Nara sampean ora mudeng nang fikih kowe. Nyong duwe beras Den dituku Den ye 13 Den. Kowe haram kaya ngono kowe. Mula ana bakul nduk cecek ana hadiah iki sing dituku hadiah sing ngono genah kon nduk ceceke dituku ora bakal gelem. Mulane angel ilmu kaya ngono Pak kon ngaji fikih padha angel-angelan kok. Mau nek pete berarti kudu ngenteni nganggo akad ijarah jenenge sewan. Wong kadang antarane baik kalih mustari sing tuku karo sing adol ora pas kuwi dadi haram ka. Pernah kula tak jajal. Wonten apa Pak Sol? Kula kanu dikon karo Solehati kon tuku bojo kula kan Solehati, wonge mending ayu, Pak. Wis duwe anak telu seprene kuwi. Pi tongkole siji pira, Den? Tongkole tapi rada mundhak niki walaupun alit kak 26.000. Iki sampean nek bagi mustarine tetep halal. Tapi nek dua antarane baik karo mustari ora pas dadi haram. Padahal kok wis halal Pak nang hukum fikih. Wis siji pira we? 26.000 Sol. Lah nyong duwene dhuwit 50 nyah nggih. Arep wenehe pira? Lho pede kanjen tak paringi kalih pun 50. Berarti siji pira nang? Lah terus nyong njokot 4. Kok ora oleh jajal? Lah sing dhewe iki ngomongin nek nyong ngene dhuwit 50 arep wenehe pira? Wenehe loro. Wenehe kan sing wenehe tak joko dingin. Lah sing loro sing tuku. Nek fikih kan ya tak dodoli loro nek kaya kono. Arep tak muni tak engko tak paringi kalih pun tak paringi kalih. Lah nyong joko 4 mbateni bojo kula wis seneng Solehati Ram. Jebul tekan kono Kak. Lah kak sekawan Pak. Lah kowe ngomong apa Den? Jare arep nek nyong jare arep diwenehi loro. Kula nyuwun kapunten kula cangkeme keliru. Nah iki berarti mungguh wong loro dadi persekutuan ora pas dadi haram. Wong jujur ya dadi haram Kak. Iki desa ngendi jenenge mriki? Pompongan. Masyarakat Pompongan nek diemutke men padha kimutan dalam fikih kena mboten diemutke men masyarakat do kimutan kena apik mriki sabur hajate jenenge sapa? Mat Yuri. Pak Mat Yuri muni yangne nang masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem masyarakat Pompongan sekedar ngimutaken menjenengan kimutan ingkang dereng sami kondangan gen kula supados enggal-enggal sami kondangan amarga sunat badhe dipun rampung ngenjang. Apik kowe? Nah, kae jene muni apik ngimutaken. Lah mulane garis sing demotke iki bab apa? Wong jujur dadi haram, Kak. Wong jujur. Ana maling muni yang ini, bapak kamu nyigahna duit san adol sapi nang di nang lemari sing sisih kedul kuncine nang dhuwure kowe bakale peyot malaikat wajib goroh nek ana wong kaya ngono. Kula mboten kertos kowe ora dosa nek jujur malah haram ora malah jujur temenan. Sing lemari sing ngarep apa sing mburi? Sing ngarep nang dhuwur pas. Lah nek duwite nang sebelah sing luruk sing dhuwur. Kowe anak kaya ngono gicek sisan. Jenenge ora ngerti ngaji. Ya kudu diapusi sebab sing takon mah wong jujur ya dadi haram Kak Sol, santi Sol, sanburi arep mengarep. Jujur apa ora? Kowe lagi ngapa Sol? Lagi ambekan karo ngaji.
Iki dosa kaya ngono kuwi. Padha karo nyiaran ngemotaken wong mriki jare kena jebul tekan nggon ora apik. Ingkang dereng sami kondangan gen kula. Wong jujur arep kondangan wong sunatan nggawa ulem be haram Kak. Walaupun nang ulem tulisane dan sumbangannya padahal mohon doa restu dan kehadirannya. Begitu kene Kak madang terus bali ngitung. Ora nyumbang kowe ya. Nyah uleme waca dhewek. Endi tulisannya dan sumbangannya endi. Apa kono nulis dan sumbangannya? Nah, iki ana gambare solehin barang kok dilempit disinggahaken janji pisan-pisan sering nggo adang-adang WC, nggo meme gabah karo jagung awas. Nggo biasa kok dilempit lebare ya. Nah, iki tak terangke dadi termasuk hukum yajibu jari guru kula al alim Simbah Ngisyaroni Ilham yajibu ala jami'il mukallafina ma'rifatu jami'il ahkam. Lah anak kue wal muradu bil amanati al auladu anak niku amanate Gusti Allah sehingga sampe duwe anak kok sampai mantaro kawaladahu jahilan kana kuludan ben amilahu alaih ketika dewe duwe anak ora diperintah ngaji anane sekolah tok sampai orang ngerti agama lah iki nek anak bodoh sing dipentungi nang alam kubur wong tuane tapi nek wis ngaji nang TPK Madin syukur masuk pondok njur isih bodoh gugur kewajiban wong tuwa mudeng nggih ora SD ora TK ora SMA ora apa bae uteke wong ke beda-beda ora kudu mulang ngaji umpamane Kak Yasin meneng cangkeme usah melek apa ora kowe melek kowe kopokan kuping kowe empane apa delok cangkeme ora usah kayang kono bocah ki ora padha bae mudeng nggih bocah saiki ki empane HP Kak mulah nek wiridan HP ora turu terus wah usah rampung-rampung Pak. Oke lagi osum ya pora Kak. Dibang dolanan arit mentungi bedire. Ya karuan nek muni HP ya pengerusak total memang Pak. Nek dolanan HP wong karo madang pe ngadep gane. Kuwi asapa anake Solihin usah ado-ado. Iki karo madang karo HP nang kene, karo madang amplok ngene karo ndelok-ndelok nang kaya cok kliwat mang irung barang kayane. Nah, ra irunge ana upane kabeh, Nduk. HP ini robono sedek nak maning anaknya sampean kaya ngono porah lagi mangsan porah nek bisa ya ditekan ana mangsane ngono bisane kaya ngono manusa wong tuwa kowe mudeng sih nggih ha iki berarti kon ngaji ora nungan nek bodho sirami banyu ora usah wong niku bocah napa nih? Sama nek dalil kayane apal apa ora? Ora apal sih nggih. Lah nek apal kabeh masih orang ngundang nyong. Saiki wis nana pengajian wonge nang desa apal kabeh ana Quran ana hadis. Wis saliki usah dundangi saiki ya. Ora kok wonge beda-beda. Wong ana wong sing midato sedhe la bae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng karo yang ngene Bapak Lurah yang kula hormati kawula kayang kene po anteng kuling apa banget ndredege ora karuan asal mungkin assalamualaikum kowe sing kayang kene Pak jajal kowe kon ngaji rong dalil sing ora kayang kene Pak mudeng nggih lah jenenge kul ya malu ala sakilate Allah gawe aku gawe manusa setiap manusa tak beda-beda profesine mudeng nggih sing biasa nyokor ya nyokor ora tau nyokor kowe nyokor jeneng ora petak kabeh nang sekarepe dhewek bae cuman petani ya sing iman tukang nyokor ya iman pedagang sing iman kuwe tok pesane Gusti Allah. Dokter ora beriman ya repot. Mlebu kamar pasiene wadon sing disuntik ora bokonge malah ngarepe sing asale sepi nemen sih. Lah iki repot. Tur dome nganggo dom sing ora nganggo wesi kae.
Sing dom-dul-dul kae lho. Lah iki mergo dokter ora beriman. Petani ora beriman sawai badire entek garuk Pak. Kowe daerah kidul nang kene cok ngungkuli butuhe. Lah kitabe kan wa mimma asil badani setengah saking harame maksiate badan iku tagiru manaril ardi utak-atik nang tapal watas. Kena santapan fikih hadis man ghasaba sibron minal ardi tawaqahu wa ta'ala min sapi aradina. Sapa wonge korupsi tanahe badire senti maka Allah ngitung sesenti bumi pitu besok nang dina kiamat wa akala malahada sawah sing di karuki dadi geni jejelakan karo sing ngaruki salate sing wong rusuh tapel wates dijokot maning dijejelaken wa akala malahada wa safakada mahada wa daraba hada ye. Lah salate kula teng pundi Gusti entek ndek kowe biyen kowe rusuh nang tapel wates sejenis sawah kowe kepengin omboke nang kitab kon tuku ora kan gara-gara daerah kidul nggih wonten sing kaya ngono kuwi wonge ya Islam ya wiridan macul mi gawa tasbih kadang ngising mi karo kirok Kak kan tok temen sih Pak selamatan ora dundang ya teka antra kunduk ngono. Siji demot-demot Bu nggih. Nek utang aja gadur nggih. Nggih kudune nek arep telat ya njaluk ngapura. Dinyong ngapurane dinyong saguhe kan sebulan. Ki wis ana sebulan punjul nyong kapan-kapan nah. Njaluk ngapurane kak yang ora meneh. Lah paling kae duit akeh Kak. Rupane sampean utang nang bank jen yo ora remuk sisan. Bang kowe ora kaya ngono. Pak Bang, kula saged nyarutang ora apa-apa nang bank wah tumpuk akeh duwite. Nyantai bae nyantai nang kantor pirang-pirang duit luruk kowe ana papat kepek kabeh. Ora bang kaya ngono. Nono blas ora iso nyarutang ya dipelat merah umahe. Wani kaya ngono. Sukang klemparah turun nang isor bruk. Nek ora ya hondane jokot, modir. Lah kowe bang kowe kaya ngono. Sampai wedi, tapi nek karo agama blas ora wedi. Iki ora ana keberkahan Pak urip kaya ngono. Ngati-ati nggih. Mbon. Pengantar daripada mlebu swarga diantarane anak. Maka nek khitan kuwi ya ora kudu iki termasuk gedhen apa sederhana sih? Gedhen jajal nyong kae enggak motor sing gede jajal kok isine berkate apa? Jajal jare gedhen Kak. Jajal kok tak tonton. Pangani kowe nyong esen nang panggung gak mangani kaya ngene kuwi. Nana sing kempranya sebarang sih. Gedhen ke? Gedhen. Wis, nya sing yang ning ngadunusa ngendreng akeh banyu anyep ngono. Mpun. Jadi pengantar anak bisa nglebokke wong tuwa nang swarga iki jane khitan ki barange ora mejaji Pak sing diguwangke nyong pernah weruhke ndek nyong dewek sepetil nemen kae kuwi gigal nang dalan kuwi ora payu blas lha iki ketika ana acah di khitan iki barang yang sangat membahayakan Pak disyukuri dislameti karena iki ora kena dolan dewek kowe barang wis mulai dolan apa ora barang yane ngati-ati temenan nggih ngati-ati iki nek dadekke barang nggo dolanan dhewek njur nang kono saiki kan ana bocah sing tren latihan kelondengin barang kae ana lha kuwi sing paling repoti Pak dalam fikih maka dislamati jenenge walimatul khitan dalam walimatul khitan iki kon gawe slametan ora kudu sederhana. Nah iki termasuk mewah we. Tulisane ngene, "Mami muslimin yut'imu aqagu hatta yusbi'akum
wa yusqihi kata yurfiyaku illa ba'adahu wa ta'ala minan nar wa ja'ala Allah ta'ala bainahu wa bainaka sab'atu khonatik. Ana wong slametan ngenai sedekah apa wae iku besok sing ngenai sedekah didohno saka neraka 21.000 taun. Imam Ghazali sampe ngendika yen ana wong ngenai warege wong siji weteng sampai wareg wonge malih rasa iku khairun luwih bagus katimbang bangun masjid siji. Wong niku nggawe masjid siji karo ngenai warege wong gedhe ngenai. Kowe gorong madang? Lah engko mesti madang jam kowe. Teko. Mulane berkat kuwi ora kudu enteng nek nang kitab. Ana berkat sing kempleang nemen kak. Kuwi sing tak jonjong kuwi sing nyonge kontal. Tak jonjong kaya kan nyeng kayane nyong si kelabruk ngono mengburi. Kuwi ana sing kaya ngono. Beroh yang sing konyong ora paham ora mudeng. Iki jenenge walimatul khitan ngono gampang. Nah iki ketika anak niku khitan dadi hukum wajib njokot fikih lisikati sholati mergo dadi syarat sae salat. Mau tak terangke syarat sae salat ana siji isam akil balai suci kadas cilik kadas gede suci pakaiane badane saka najis nutupi aurat. Maka nek ana wong lanang niku nek ora duwe klambi ya salate tetep sah sak dhuwur wudel sak ngisor dengkul. Nek sarunge bolong nanggon kempol sah mboten? Sah mboten? Tetep sah mergo rangkepan. Piye delok ya? Ibu lagi kowe kesusun ndak kowe ora rangkepan. Oh ya ora masalah rangkepane dene keplurut kowe alomo delokna dariyati karo Raimah. Iki syarat sebelum melakukan perkara. Lah maka anak niku ketika disunati dadi syarat wajibe syarat sae salat. Lah salat ndadekaken awwalu mayungdaru alaihil abdu ana sing awwalu mayuhasabu. Tapi ulama fikih rata-rata nggunake awwalu mayungdaru. Pertama awal sing di kepengin dilihat Allah mboten kaji mboten umroh. Mboten wiridan Gusti ya Rahman Gusti ngeden ya Rahman ya Rahim. Ya kodim ya polsekku ya polres kusi kodim dundang barang ora pati payu sing didelok salate ora iso karo ngadeg sampai ditulis mengke aqdarus salati isnani udure salat mung loro siji anisyanu kelalen wanaumulan keturun wis ora iso karo ngadeg kon karo lungguh ora iso kon turun miring ora iso kon turun mlumah ora iso kon ketap-ketip nganggo mripat nek wudu kok anyes bahaya kon tayamum ketap-ketip nganggo mripat ora iso kon kerendeg nganggo ati wis ora iso kon maring masjid siaraken. Gampang sih. Fa in ajazaan satya shola arian wala i'adata fakih ngomong maning fa in ajaza mongko lamun apes sapa wong an satria saking nutupi aurate wong salat shola mongko salat sapa wong arian hale wudu wala i'adata lan ora wajib baleni iku maujud alaihi ing atase wong. Ana wong lanang kene ora duwe klambi ora duwe sarung wudu utang ora percaya kon wudu tetep salate wajib tur nek wis salat wudu ora wajib baleni. Dadi sampean bareng nek makan salat wudu nang sing penting usah melu jamaah maring masjid. Ngono aja semene kene wudu kabeh. Kuli nang burine wong wadon utawa nang burine imam. Lah imame barang wudu. Penasaran yang apa ndek imam sih ya? Tak enteni sujude yo ah. Cok kaya ngono saking pentingnya salat niki dadi khitan dadi hukum
wajib sebab lisikati sholat. Dua, kullu ma yutawassalu bikil wajib illa biki fakuwa wajibun. Andi barang kang ndetekke barang nyampurnakno barang wajib maka barang katut dadi wajib. Padha karo ngumbah tangan dalam wudu wajibe sak sikut, tapi nek ngumbah sak sikut ora sampurna, sampurnane sak dhuwur sikut, maka ngumbah sak dhuwur sikut dadi wajib. Wong wadon demot-demot Bu nggih, aja pisan-pisan sampean kok ngumbah sak sikut tok, sak dhuwur. Sikil kudu sak dhuwur pala. Mudengke iki dadi wajib. Mulane khitan dadi wajib sebab lima syakotil ikhtiros. Sing nomor 3, wong nek ora khitan abot ngreksane. Sebab kelebune arep salat suci hadas cilik hadas gede, suci pakaiane saka najis lan awake. Dadi nek bocah ora sunat kuwe ana kotorane sak jerone burung-burung. Kuwene kuwi pucuke ana kotorane Bu. Kotorane poteh-poteh kae. Nyong pernah takon nang Jepang jenenge gudal nganggo tasdid. Lah kuwi dadi najis. Sekilo ya larang, aku sing 600.000 jare. Larang Pak, kene ana setengah kilo tak betone. Wonten nggih? Gawa tak gawane gak tak tukune 0,5 juta. Wah, nggo ngowoh kopi mledung, Pak. Kenang-kenangan kuwi kopi mledung dawa gudal kowe iki. Iki demot-demot iki jenis syarat rukun ibadah men bener karo hake wong tua terhadap anak. Anak arep nolongi wong tua, senajan wong tua bodoh ketika duwe anak kok samping ngerti agama. Anak ditakoni ma'amil tafidunya wa anta turidu dukhulal jannati awalan. Kowe anake sapa? Kula anake ra iman. Ma'amil tafidunya, kowe duwe amal apa nang donya? Jawabe bocah, apa lanang apa wedon ora kena bedakno. Sama Pak. Ora cah lanake top ora. Anak jawab, ilagi mahasaltul ilma ila bisakhawati sakhiyu Jibril. Kula mboten saged napa-napa, cuman kula mbiyen ken ngaji, kula ngertes hukume Allah, nganti bapak kula susah boroh macul, boroh nutu kopi, kadang boroh graji, kadang bapak simak kula boroh macul, simak kula boroh tandur. Nganti iki gigirimon kaya dipernis meling-meling nemen malaikat. Iki mergo jerih payahe bapak kula kenteng TPK Madin sampai pondok, kula ora bakal gelem suwarga kejaba gandeng bapak kalih simak kula. Kaya ngono Jibril langsung mendel Pak. Allah sing tandang, minggir Bil. Langsung Allah nimbali malaikat Ridwan. Ridwan, bala ya Rob iftah ababal jannah hatta yadkhula sakhiyul jannah. Buka lawang swarga sing amba. Wong tuane bocah iki lebokke swarga dhisik. Mergo aku pangeran izin Jibril niksa wong tua bodoh kaya ngapa, sementara anak ing ngerti hukumku. Jibril takon, "Lah kaji Gusti, keri." Kiai Gusti, keri. Sing dhisitna bapakane simake kiai, Pak. Mergo dadi kiai ustadke ana sing ragadi. Mudeng nggih. Nek sampean lamun bodho ki usah dikecil hati. Anake terep neng TPK kon padha sekolah, isuk nang madrasah, isuk nang SD. Lah sore teng madrasah bengi kon ngaji. Urusan pinter pangeran urusane. Mudeng nggih. Guru-gurune usah kereng-kereng, usah muni melek. Usah kayang kono. Nek bocah semaur nek nyong pinter kowe nganggur. Kalah kiai ini padha bae. Mbon niku diantarane mbon, wah bukan sejam punjul jimenang. Mbon muga-muga Allah berkahi lare ingkang dipun khitan ngeten nggih. Nggih masyarakat mriki saged disolihin ndongakno nggih. Saqibul hajah paring ana berkah lebare ora duwe utang. Anak sing dikhitani paring ana nulungi wong tua dados lare ingkang saleh ngeten nggih. Nggih, masyarakat mriki kiai-kiai mriki muga Allah paring kekiatan barokahipun nggih. Lurah senajan ora teko ya direken muni lagi ana kesibukan rampung.
Usah perno-perno. Walaupun sibuk-sibukan akeh kan sibuk ngono wae gampang. Arep muni nyok ora teko wegah. Sorry, ora bakal lurah kaya ngono. Nggih, muga-muga kiai-kiai mriki diberkahi masyarakat. Lagi terus banser didongake banser kae. Banser ki ana bayarane Pak udan rendeng kaya ora. Engko wene rokok kon madang kira-kira segane kusi kiyoman lawuh ha. Kula paling seneng banser Pak udan kaya ngono sampe njaga kok kae dhuwit kae rokok ngono. Masyarakat barang kudu seneng nek kalih banser nggih. Niku estu niku kula sampai mesake temenan, tak dongake temenan sing do ngopeni NU kaya ngono. Nggih, monggo kita ndongakake lare ingkang dipun khitan paringono saleh. Nggih, keluargane paringono barokah, masyarakat mriki ki paringono barokah ngeten nggih. Dadi wau tak hukum kula sing tak diajekke saking Al-Alim Al-Alamah Simbah nggih sakroni ilham muga-muga manfaati sholihin kalih masyarakat senajan sak bab kok bisa nglakoni insyaallah khairul laka min antusolya alfarokaatin, lebih baik melakukan satu keterangan fikih kan bisa nglakoni daripada sholat sunnah 1000 rakaat. Pernah 1000 rakaat sampean kusi bobrok bathuke Pak. Wong sing 5 wae kadang kala nemen kan. Kadang kala mangkat, mulai masjid iki gedhean nemen, mbuh ngwadah apa sing dhuwur kae. Gusti ana sing tingkat barang iku. Sing jamaah ana gor wong papat ngono kae. Ana sing granit gorong tau dipenyak seprene. Bro, asal gedhen sih. Nggih, monggo kita ndongaaken Shahibul Hajjah kalih lare ingkang dipun khitan. Kalau berkate kalau ditata mana kepengen dadi muga-muga iki guyon. Aja dianggap dolanan ah. A'udzubillah